Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan dulu untuk Desa Gandusari dan Kantel Jaya. Yo seneng dadi langganan ora seneng. Apa mani? Tahun ngarep wis dicoba maning. Alhamdulillah. Iya. Dasare sing mareka seneng siji terang. Nggih. Gone kepenak. Bener. Penontonnya pirang-pirang. Leres. Angger sing nonton akeh, ye miturut penelitian bakule pada laris. Amin. Dadi sing jenenge tontonan wayang wong nanggap wayang jane cara nyongwe mau tontonan sing mawa tatanan turana tuntunane lho Gus. Tontonane ya kebiaren gamelan, kekompakan dan ayuning sinden. Sinden mesem tok ora usah nembang ditonton wis main. Napa nggih? Yang dia orang dia orang anak si pada dusun mengenai Banjarnegara prihatin yang anu kepengen dikasih nang sinden sikus ini tontonane tatanan Gus tontonan wayang orang ana nonton wayang terus karo pada jumbul-jumbul wong nonton wayang kuwi nang dibayar rata-rata temata karo menikmati hiburannya, karo meriksani, karo nyambi medang kopi karo masjid makanya nang kene suguhane warna-warna. Alhamdulillah ini tatanan nonton yang temata tontonannya orang ketang sepor pira mesti ana pesan-pesan moral nangaring wali ke ngelakon ke mau ana pesan moralnya. Ya wong iki ngambil tema Pandhawa Dadu. Artine napa? Artine wong kuwi aja ketungkul mung mburu kesenengan tok. Sing tundhone mengko Pandhawa dadi wong prihatin. Ning bar prihatin Pandhawa dadi wong mukti. Dadi wong makmur. Lah dongane para panitia lan ketua Gandel Jaya Pemuda kula wau ngendika muga-muga kanthi lakon Pandhawa Dadu saged andayani Gandusari, Kecamatan Warasan, Kabupaten Kebumen, Provinsi Jawa Tengah Indonesia tetep tata titi tentrem. Kemari palo jinawi baldatun thayyibatun warabun ghafur amin Allahumma amin. Aturku sing sepisan ping pindho ditimbali ngene acarane ana rong perkara. Siji tasyakuran desa, ping pindho mrengeti dina kamardikan. Sing kaping 80 tahun bersatu berdaulat rakyat sejahtera Indonesia maju. Tepuk tangan untuk Gandusari dan Kantel Jaya. Lo hebat ya Gus. Oh hebat banget. Bersatu harapannya walaupun beda agama, suku, ras dan budaya, warga masyarakat Indonesia tetap bersatu. Amin Allahumma. Amin. Berdaulat. Kedaulatan rakyat Indonesia aja nanti dijajah maning. Amin Allahumma. Amin. Rakyat sejahtera, muga-muga rakyatnya mau perekonomiannya maju. Amin Allahumma. Amin. Indonesia maju, muga-muga sing wis maju tambah maju. Ya persis kayak gayuane Gandel Jaya. Mulane acara wengi iki karo wara-wara Gus. Kepriwe? Kagem warga masyarakat Gandusari sing pada merantau nang Jabodetabek. Mayu aja sungkan pada gabung maring paguyuban Kantel Jaya. Tepuk tangan. Paguyuban utawa wadah kanggo ajang silaturahmi antarané warga Gandusari sing nang Jakarta. Tur kuwi ana manfaate lho Gus. Manfaate apa? Melu paguyuban Kantel Jaya kuwi bisa kanggo ngraketna talining paseduluran.
sing padha nang perantauan ya. Iya. Ping pindho kanggo mempermudah komunikasi dan silaturahmi para warga Gandusari sing ana nang perantauan. Loro. Awit kegiatannya nang kana kuwi ana arisan rutin, Anak. santunan anak yatim dan duafa juga anak. Terus memajukan pendidikan uga melu mensukseskan program kerja pemerintah Desa Gandusari. Luar biasa. Kok tujuannya utama banget ya Gus? Apik banget pokoknya. Mulane yang melu seneng ya Gus. Iya. Moga-moga acara seminggu lestari widodo kali sing sambi kula satu madu dalu paling ijabah. Amin Allahumma. Amin. Nah, sing pertama kula ngaturaken bekti dhateng punden kula Bapak Kades. Bapak Misbahul Munir sajudan prakate sak lembaga desane BPD Gandhi Haji Bata tokoh agama tokoh masyarakat. Ugi ketua panitia punden kula Bapak Amin Yasir sarjana hukum. Ingin tansah kula berteni lan kula hormati. Jajaran para pembicara Kecamatan Warasan ugi kepareng-paring pangestu Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak dan Ramil dan juga para kepala desa Kecamatan Warasan kathah ingkang rawuh. Ugi ingkang satu kula benteni punden kula nyanipun Bapak Haji Slamet Nur Sari minangka ketua Gantel Jaya. Tepuk tangan untuk Gantel Jaya. Ki penasehat Haji Sugeng Prayitno minangka penasehat, kemudian anggota Mas Antoli, dan juga malam ini dipun rawuhi anggota Dewan Pilihan dari Provinsi Jawa Tengah, beliau Bapak Saiful Hadi Esikom dari PDIP. Sampun tahun menikah. Matur nuwun. Ya. Biasanya Pak Saiful mesti ya monggo maringi rezeki kalau maringi tembang sedurunge liyane ya Gus. Mangga. Bok sekapan dia kuwi mau ana harapan, ana tembang, ana apa pangundut, lakon jajal siku sing matur. Utamane ing silaturahmi bengi iki muga-muga kabeh mau sing padha rambut diparingana panjang yuswane. Amin. Murah rezekine. Amin. Selamat dunia lan akhirate. Amin Allahumma. Amin. Ana pamunggutan apa Gus? Niki saking panitia mobil wonten dawuh pripun Bapak mangga. Menawi boten arep terjalui lagu dhewek. Iki mangga. Men pada eling karo Purwa Madyausana. Napa niku? Lagune kepeling ning khusus pengike sindene ngadeg. Siap. Lomba joget sing kaya ngomong. Lah ya ora bisa kaya bengi. Pakai TikTok sih bisa. Nganggo ngesor. Ya ora lah. Ya sing sederhana bae kuwi ngimpi. Yang penting bareng kompak. Men pada eling itu des, yo eling. Bukane kendang bar lagu piye kepeling. Beliau pepunden kula saking anggota Dewan Provinsi dipun paringi wekdal menika pamungkur saking Bapak Panitia lan Bapak Kepala Desa. Monggo slendro sanga sing gesek tabuhane sing kompak.